Ora aja sok gampang nesu. Ngapa? Gampang tua, engko nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya mula slow saja. Oh jeneng kowe nek aku lara kowe ya bingung lek golek dit piye ayo. Ayo. Kewar nyinden ning perapatan kowe. Ya aja. Dina Minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ndongake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Iki kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Saiki diaturake lali janjine ya saka Bapak Wandi Kabayan rias penganten. Oh iya. Sing kepareng nyekar sapa? Coba Mbak Tatin. Ya. Ayo jumeneng. Ya. Ora gumuruh to, penabuh pisan wis biasa kok san. Lah napa? Sekulina weruh ya? Hah? Sekulina weruh. Ah, cethu. Dadine wis ora pati yo nganu. Lemes. Iya. Ora masuk dalange ya lemes wis ya. Wis lemes aku wis. Wis ora ndek gairah. Iya. Makane nek karo Mbak Krisna Ora masalah kuwi, ora masalah kuwi kok njur didumuk jenenge iki jenenge kuwi. Memfonis ora. Maksudnya sing baru kan Mbak Krisna sama Mbak Nuning ya? Iya Mbak. Mbak Nuning iki malah persis kowe lho. Hah? Mirip Pak Suryane. Iya, Pak. Oh, nana tak mati lho kok kembarane Tatin kok. Duetke apa piye? Rasa kowe dhewe sik wae. Lah ngapa? Tenan aku ora ngapusi. Iya. Ben cetha ngono lho, njajal kembar tenan ora. Nek kuwi ora, nek kowe karo iki kuwi ora kembar ning kowe kembar. Karo? Cangkemmu jembar. Masa ini jembar lho. Jembar wae kok ya. Iya. Wis ora usah dadak merajuk-rajuk to, kowe senengane anggere dilokke masa semene jembar lho. Lah ya wong kaya ngene kok jembar iki. Aku wis ora karo kata-katamu aku wis ora kegut. Aku tuh enggak bikin kamu kegut. Kegut ki basa Indonesiane apa? Lah mbuh apa? Oh. Lah kur neruske kok. Heeh. Yo, ora perkara Mbak Krisnaning yo. Kabeh iki nek ana pemandangan baru, suasana baru iki dadi ya. Iya, suasana baru yang datang sekarang Mbak Krisna gitu loh maksudnya. Nah, sesuk ganti meneh. Iya, silakan. Sesuk ki sing tak jak sinden Margo Laras ki papat. Sapa kuwi? Sing 5 anyar. Ngono dadi pengrawit ki sigrak-sigrak. Ha pengrawit ki nek sindene ajeg ming nglentruk wae. Nabuh karo mek ngene iki. Ana sing nabuh rancakan tok tok tok. Engko nek nglilil tok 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 tok. Tok. Ya mbok ganti pengrawit barang men sindene ra ngantuk. Ayo sih, Ngono lho, ora. Iki usulmu lho. Lah. Nek nganti kowe disengiti pengrawit sak karepmu lho. Lah nek sinden oleh ganti kok pengrawit ra entuk. Ora apa-apa kok pengrawit men ajeg iki wae sindene sing ganti. Oh, ngono. Ha iya. Ning kowe tetep melu. Lah ngapa? Kowe Ayu, terus Prastiwi, Elisa kuwi tetep melu. Mengko bosen weruh aku. Ya dikom. Dikom kaya bal bekel wae dikom. Bal apa? Bal bekel. Tak kira bal beto. Apa beto? Krunguku bal beto. Beto ya apa? Ya bekel kuwi mau. Ya. Ayo, nembang lali janjine. Ya. Nggih. Ning arep dikaya ngapa ya sok ditakokke soalé nganggere aku teko ning ngendi papan ngono wis ana penggemar mara ngono kuwi Mbak Tatin nderek mboten. Iya, wonten. Mbak Elisa wonten, Mbak Ayu nggih wonten. Wonten. Iya. Ngono sing ditakok-takok iki ya, Mak. Lah iki sindenmu do pamit do nendi? Sing siji ujian. Ya, ujian kampus wis ora iso di apa jenenge iki ora iso dipenggak. Monggo iki mangsa ujian mau Pak sapa Pak Lurah mentel wis ora dadi lurah saiki no. Iya. Ya mamitke putrane Mak Cik Ening ya ora iso ndene mergo ya sibuk kuliah. Ya. Sing siji duwe lara tipes. Oh. Sing siji mbae wis apa mengkari apa jenenge kritis. Iya. Sing siji
Sing siji ndi? Anake sakit. Anake lara. Wong tak omongi ngeyel kok nek kowe laris ki anakmu titipno panti asuhan. Men ora ngrepotke ngono lho. Kok nek takoni bapakne nang ndi, mbokne nang ndi, mati kabeh. Ngono wis beres kok. Ya ora tegel kok. Ora apa-apa, sementara mbokne bapakne dipatekke sik ora apa-apa. Ning golek dhuwit engko nek wis dite akeh anake dijukuk ngono ngayah. Iya. Loh, bapakne kok hidup lagi? Iya, ini emang hidup lagi ngono. Sudah dices ngono. Iya, nembang. Nggih. Dina Minggu kang anti dinamun. gamelane rada piye kok? Wis bener dong ya suaraku. Apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar wajake. Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ket mau kok nesu ae iki ngopo ngono lho. Aku lagi ora kerangan ora kebeneran aku pakai lagi. Ora aja sok gampang nesu. Ngapa? Gampang tuwa. Engko nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya mula slow saja. Oh jeneng kowe nek aku lara kowe ya bingung lek golek dit piye ayo. Ayo. Kepar nyinden ning perapatan kowe. Ya aja. Dina Minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu ae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Iki kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Yo, wah apik tenan. Ayo Tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luwih. Dina Minggu, ayo Mas nang pira loka. Ya. Tina muni Ngaya ngaya Ini ada satu hal yang membanggakan loh. Apa itu? Ternyata sobat ngebiar ora kalah karo sobat ambiar. Ya. Apanya? Lah iki wong delok semene akeh iki ayo. Nggih hebat Oh, luar tenan iki, biasa. wis, Jan. Dadi aja dianggep wayang iki penontone sithik, wayang iki penontone sithik ora iso dienggo sosialisasi. Oh, bisa. Iya, bisa wayang itu. Sakit tertib nggih, Tertib. lungguh kabeh, ra ono iya. sing ngadeg. Ha kae ana sing ngadeg madhep rono kae. Oh, nguyuh kok, Tin. Mong lali jan jine. Kae malah ana sing wedan. Napa, Pak? Bocah kok mangan mbokne. Endi to, Pak? Wis jaman biyen ora ditokke. Mbok menawa do lali. Kok mangan mbokne piye ta? Oh, wong ngemiki kok. Oh, lah kok dalange ngematke kok kemiki bareng. Ayo nggo cegah lek. Pengen ya? Pengen. Kowe ora ngerti to, apa sejarahe kok penabuh biyen ki ora tau ngantuk. Napa Rogan? Aku mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Lah napa? Jaman bapakku biyen bapakku ya dalang. Iya. Nek nonton wayang ki sore ngene iki Piyai Kakung. Ciri khase ning Bantul lho, no. Sore ngene iki Piyai Kakung kok nek jam 1:30 sing Kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo buar ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Ibu-ibu. Jam 3 kae terus do tengok nang pinggir panggung ngene iki karo do mangku anake. Oh, iya toh. Kadang kala ana nek sing anake nangis wis tanpa pikir ringa-ringa langsung blesek ngono kuwi. Piyaga sing maune ngantuke dadi
Saiki wis ra ono saiki. Heeh. Saiki angel. Yo dianakke neh yo. Apa sinden nggawa anak saiki? Terus piye? Ya ora apa-apa, bebas wae. Ya ora iso. Nek lagi saben bengi. Cuk. Nek nganggo daster iso. Nek kebayak ya ora iso no. Ya carane. Ana gunting kok. Nek bengi tombok. Ya, bacotke. Intermezzo wae ora apa-apa. Iya. Anane pijer Pinter golek alasan. Alasan, pinter golek alasan. Pinter golek alasan. Ngander-ander angen dukur. Aku Ngopo? arep ngombe. Ora sajake ngelak tenan apa ya ket mau kok ngombe-ngombe. Sumuk. Sumuk. Hawane ora umum panase. Sumuk ya dicopot kuwi. Apane? Lambine. Aneh-aneh kene. Ya kan sumuk apa ditipasi? Nah iki wae lho, aku wis ngedep kipas angin iki. Iki wae isih gembrobyos. Pak Wanda kipasi lho, ora meng dolanan apa kuwi. Aja iki tak mimi. Iya, sugihanku iki. Mau wis arep munggah panggung wis nyedaki aku. Lan apa? Ini lapangane sing rada gawat sisih pojok kono. Terus jenengan kan apa? Terus aku muni lha piye lek wis tak jawab. Jawabane angel apa gampang? Gampang. Harus sing pinggir pojok kono kae wis jan njuk dite 1000 tak sebarane dhuwit. Nek ora duwe 50 gelem ora? Gelem. Abul demite iki. Demit kok njujuli. Ayo 50 gelem ora? Sereng tak golekke jujul ngono ayo. Demit kok nggawa sangu. Yo.